Saiki kan wis penak to. 300.000 beli pikir dalan wis tumpake jengkrit wis nyikep kenceng wis. Ora kerja, Bos. Kerja iki marane sugih. Nah suge yo, mana ki sobo? Sobo udah mlebu neraka, mending kau aku ini ki santai. Berarti caranya ngurus rasa panggil sob, panggil anu. Yo sebenarnya wae tok bosku. Tapi ya kui, wong lanang tanggung jawab bos. Yo tanggung jawab kan yo, ojo ngoyo-ngoyo tak kane. Nah ngoyo ne kok piye? Yo biasa wae kau aku ini kita ora resiko, ngresiki motor. Ya kita, kita ne anyar ae. Pak, apa to ki? Kira yo dia sekolah ale ringi kowe entuk THR mergo entuk undian nomor 07 kirim ke Jakarta ning ndi kuwi? Kedeleri Jakarta nek iki ketoro Ranupati. Rawani masang iki ale. Sejujurno iki kowe iki nanti montor kok ngene. Rasa kemaki, sepeteng aku lak yo duwe yo. Mending montorku to 1000 kenangan daripada 1 juta per bulan ngono to bos. Tekku kenangane ngeri bos PKI. Karo meneh tekku wis solar bos. Tekmu sih bensin ra? Bensin BBM mundak solar jerit. Walah bensin mundak jebul. Aku ora ngerti kok tokoku bensin sasi wingi kok urung tau kanggo iki. Berarti kok BBM mundak terus piye iki? Pas tak kayak solusi bos. Mending saiki to motormu didol gitu kupit atau gitu apa kan kena. Daripada wera kena ntar motor bensin larang kok bakal bensin mundak-mundak nek 1000 kan ora arti. Gus saiki ning dealer sisa kidul kuwi lak ono ono dealer karo pitik kok jono pit iki. Ya saiki mumpung resik iki bar tak resiki. Sorry bos, nak saiki aku ora iso kemeh ning acara guna aku bos. Langgar rungno ngerti kabeh punusan. Wis bos, yo makasih punya tak rono sih. Oke, gen. Ramen. Nah aku teh, kui ya, polisi ya. Kau kan nak jadi polisi kan? Kau kan kui iso nyelamatkan bumi. Oh masuk kui, sebetulnya aku tak jadi maling, tapi no aja di bendera. Janji yo, ya janji yo. Kerana kebun ini wis kangen pol aku. Kapan terakhir aku rindu sak suwe ne yo. Anak buah ki ora gelem ngresiki apa padahal bayaran iki lho layu genep. Yo ngene iki kapan suksese? Berjuang wae ora gelem apa meneh njaluk sukses. Ora gato. Sirae mantuk-mantuk giring-giring ndak kuat. Enggak mampu. Wong ko ngene ko dibanding banding ge saing-saing ke yo mesti kalah, yo mesti kalah ora bakal menang. Ih, eh ono suara apa kuwi? Kuwi suara kucing kuwi. Kucing kok suarane ngono kok iso nyanyi. Kae iki menungso. Eh, kuwi suara menungso kuwi. Sama menungso sawate yuk. Kuwi
Wah, cocok ki kaya BBM. Munggah. Pasti motor dicoli kayak tuk bensin. Jika aku gak pas betul motor di tutup bensin. Wah, pas ki. Motor masuk, motor masuk, motor masuk. Betul motor bos. Ya ki bener mas kentung jaji ya. Bos, kayak aku main ngomong bos. Ki motorku main tak dol. Mergone BBM lagi muda. Ijol ke opo ngono bos sing kita ora larang. Ijol ke bensin kaya ya bensin. Bos guyon bos. Ki aku tenanan bos. Masa kon ngijoli bensin kon ngge ngombe aku wong motoran duwi. Wah, ki beneran. Kuwe ora ngerti buriku. Lah burimu ki opo kuwi? Lepas mau picek cerita pit to. Oh walah cebul pit to. Kopi kopi apa? Anak desa aja yang nak. Tengah semangka apa lu? Apa mas? Kopi. Pada berdua dari kopi. Gula kan entah ilo. Semangka. Dia yo untang orang dewi banyak lagi apa kena lo. Gula kopi orang gula rana aja kopi kopi. Oke. Bos, bujumu gue lah men bos. Mau ini ada yuk ini nununan, tapi ini di kamar ini gelemean. Terus di bos, bos, bayarin berapa bos, bos. Jadi lo karo pit kayak, pit montal kayak. Ini pitnya lo bos, orang tukar tambah. Bos, lah masa orang yang tersusuan bos. Gini tuku-tuku es bos, 100-100 bos. Rain tuh, nak gelem mantermu tinggal, pitnya gobo, nara gelem yuk. Gak kali yuk ini dia. Kesuksesan tidak ada tanpa kegagalan. Senajan raiku ora bagus, penting kan iso dewi ati ni wong seneng. Benda nak wigun. Ora menungso ora. Dewi menungso wigun yo sabatu yo yo yo. Ora piung niki lah. Ata. Opo ki? Eh. Ada suatu yang tidak beres ini. Jangan-jangan ini. Iki. Wah, kena sirah. Oke. Wah, tak beres sih. Tak beres.